mateng Pak Alif Gampeng ya subhanallah Pak Alif nah subhanallah Bapak Alif Pak Anjar Bu Anjar Gampeng tetap bergoyang golong nah yes biar boleh kelantarkan pada Pak Anjar Bu Anjar Gampeng Ki betekan terbang di kawasan Kayen Giri Ibang Lamongan ya. Tanggalin melikur Pak Sofi Kayen ya. Salam kagum Mas Igo sing lagi mirsani streaming ya. Mas Igo Kayen itu saking Bapak Sofi Kayen Giri Ibang Lamongan berangkat
setia hati terati jaya setia hati terati angrembaka sak indenge jagat raya sasana mandateri prasatriyane bangsa budi luhur mawukir raning kita sedaya rineksa kapribeden kerukunane sesami ilang cayane pindho sesamya sinangling es hadrate setia atita rati jaya bojoku lamu walak linak linak krino-no Lina linukno najan mangani mangkaro krupuk awake seger kaya bel bunder kaya bala bunter. yen disawang Ya Dik, suwe-suwe aku ngiler kok malah ngiler. bojoku lamu tak sayang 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 Dadi sayang karo wong lanang ya Dik, gemati tenan gemati tenan. sampai tua Lho. sliramu tak Eman mat. yo ben nemu Jo, tresnaku iki tenan bojoku lemu. iya mas Enake apa? enake apa Ora mangan telung dina, awake utuh ora ketara. Bojoku lemu, susahe apa? susah apa Iso waduh penangi kanggo penake. yen tak kon mijeti Asik piye rasane kuwi yo rasane. awak kesel Alah nek kesel gampang, pasti marine jelas marine. sesuk-esuk terus bidal nyambut gawe Sapa rewang